janur kuning lekong-lekong sapa wong sing ora nandang uyuh rasa tresno ritawani nanging aku ra bisa ngajati monggo Mas mengawali jogetan Mas Joko. Enjis. Olahraga, pokoknya Mas Joko berbahagia selalu. Sehari semalam joget terus, nyuwune seraginan. Oke. Tresno iki ora manro. Juga sama bapak. Mas Joko ki senengane telingsingan garwane wong liya. Tresno iki ora Fajar sini sayang sama ayah. Katamu juga sama om.
Dino sini. Joko, hae, alhamdulillah. Jadi semangat aku. Penak tenan ya nang Jakarta iki main. Nggih. Penglaris. Duwe tok penak men. Bismillahirrahmanirrahim iki pelaris nggih Mas Niki nggih berkah ngantos paripurna. Biyen nyunggeni kerenjang kaya saiki pinter men. Pinter nyawer, pinter gak duit. Bareng sampun papanggihan. Nyatane jur luluh batine ngerti wegah pepisahan nyatane jur podo tresnane Joko neng. Oh, aduh pinter e. Iki pemanasan Pak Dik, Pak Bagong. Bareng sampun papanggihan. Nyatane
aja lulu atine nganti wektu pepisahan nyatane njur padha tresnane. Pemanasan Mas Joko, bismillahirrahmanirrahim, bagi berkah barokah.